Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah guys, paketku teko maneh. Iki coba paket laptop neh. Diingi aku asline koyoke tuku sesuatu kok. Tuku tapi barang anyar sih. Koyoke opo no? Engko sesuk tak unboxing neh lah. Iki aku tuku laptop neh bekas. Pokoknya aku seneng laptop bekas, payu ya tukune, tak gawe kerja, enek sing lirik, payu ya tak dol. Tapi aku aslinya orang niat dodolan ning kene. Aku seneng barang-barang bekas, nek apik tak tuku, nek enek sing njaluk ya tak wehno. Tapi yo mbayar, aja njaluk tok, nek njaluk tok ya aku mo, aku yo mesti rugi. Wis lah, iki di unboxing laptop bekas e guys. Iki aku tuku laptop bekas neh teko Singapura. Tapi yo asline yo teko kono sih, yo roh dhewe to. Tapi yo barange nek gak teliti yo elek, tapi yo kene insyaallah wis pengalaman. Nyoale yo diingi nyoale diingi yo kita wis tuku-tuku akeh. Lorone tuku akeh. Bro, kae yo 100. Wes ya, iki di unboxing ae. Iki barange teko kono, iki penerimane ya Khairu Rozikin, Desa Lestari RT 01 RW 05 Kecamatan Patirewo, wong Nganjuk. Alah wong Nganjuk, guys. Nganjuk maneh. Wes langsung di unboxing iki wong Nganjuk wis kagak ngomong tok. Langsung di unboxing. Kini sampingnya enak charger guys, bro, juragan, pokoknya sembarang lah. Ini tuh, kini charger. Bu, charger dibungkus ini toh. Dicoba dibuka alon-alon. Sarapan gong ki mau. Nek urung sarapan yo padha nang sarapan. Wah. HP maneh, guys. HP maneh. Ternyata sing teko HP. HP. Cobalah tak jupuke. HP maneh. Lho, HP. Ki fisike ditelok kandel iki. Kandel, HP ini kandel tapi sempenting speke lo guys. Nek masalah kandel tipis sih relevan, tipis ya larang wong aku golek rego murah tapi ndelok speke yo. Penting kena gawe kerja. Iki 14 in, tapi delok teko ngene iki speke yo apik iki asline. Fisike lo mulus sih. Iki wrapping, ini bubble wrap. Iki jane sing ngirim iki apa yo gak iso konsisten to. Gawe bubble wrap ya gawe bubble wrap, gawe wrapping ya wrapping. Kok ya gak mbois blas. Wes ya, gak konsisten koyo aku ae wingko. Langsung ae dibuka. Blas iki apik iki, mung fisike koyo ngene iki engko tak gawe kerja iki. Serat tak dol. Tapi yo mbuh nek butuh duit ya tak dol. Wong aku biasane ya tekan butuh duit. Wong ngancuk wis pokoke sing dibahas duit. Nek ning kutomu ono sing dibahas apa guys kira-kira? Apa yo mbahas duit? Kabeh kok sing dibahas duit. Duit. Wah yo sing dibahas bojone wong. Wes guys, iki lho. Tuh, fisike lumayan kok. Wes mantep iki bekas stiker koyoke. Stiker kodok apa stiker pura-pura iki dak roh iki. Sepenting koyo ngene iki barange lho. Mantep to. Lho nomor 2. Sate bekecot 02 iki wis mantep. Tak coba dikakna guys, enak charger ya. Wah kuwokoh lho guys, mantep iki wis. Lho wis include VGA tibakno speske teko kene tibakno Core i7 lho. Core i7 VGA ne Radeon Graphic Windows 7 HP ProBook tipe ne ProBook 4431S. S iki slim. Iki kandel kok kena kabi iki laptop e wisan. Nek tipis ya kena rong kena kabi. Wis jajal e wis, jogakan ngomong.
mekano guys. Windows 10 mana? Windows 7 gak payu saiki. Aku njaluk Windows 10. Logo netok e Windows 7. Wes ki, lho, langsung masuk to. Mlebu ngono lho SSD. Wah, masuk iki kaya e guys. Ya kerja sat-sat das-das ngono. Mantep to. Lu. Cek maneh spesifikasine guys, detaile. Nek bane gak detail lho ya ora marem. Oh, keliru. Windows R. Diek-diek enter. Tak zoom neh maring ini spesifikasine. Didelok. Sik keluar. Wajar, guys. Koyoke gitu tuh SSD. Wes ki ya. Tak zoom kene. Ini guys, lu wes tak zoom seret. HP ProBook 4431S, Intel Core i7-2620M, berarti generasi kedua iki guys. Launine i7-3, i7-4 berarti ya kuwi generasi 3 kepapat ngono iki guys. Nah, iki rame ternyata 4GB. Iki rame 4GB, terus display displayne pira iki? Iki 1GB paling 1GB. 1632MB koyoke 1GB ya. Iki koyoke 1GB. Wis delok dhewe lah, sing penting spesifikasine koyo ngene iki, terus tak delok iki hadise pira. Iki hadise pira? Cekai di kene. Di space iki. Ternyata hadise 500. Iki yo cukup lah engko karek bagi 3W sistem 100, penyimpenane 400 3W nyimpen video bokep ya insyaallah yo cek nutut deh. Kok nyimpen foto ngono video-video ngono guys, aja guys, dosa. Nek iso yo nyimpen sing pengajian ben engko oleh ceramah, oleh hidayah, awake oleh ganjaran. Terimakno bokep paling yo ngono kae tiwas dosa ya. Wis ngene iki cukup sekian guys. Yang penting iki unboxing-e bermanfaat ya. Yo aku asline ngene iki cuma ngedukasi wong-wong nek barang bekas iki ora kabeh, semua barang bekas itu enggak semuanya itu jelek. Barang bekas kuwi gak kabeh iki elek. Yo enek sing elek, yo enek sing apik. Ngono lho. Yo enene wong kuwi enake wong barang kuwi menungso kan yo enek sing apik, yo enek sing elek. Tapi menungso sing elek kuwi gak selamanya yo elek, tapi yo iso uga apik pas oleh hidayah. Lah nek wong apik kuwi yo enek sing elek. Lek wong kuwi uga mencerminkan kaya sing dicontone nabine awake dhewe. Ngono guys, aku malah ceramah guys. Wis ngene, aja suwi-suwi. Iki sing penting laptope wis tak buka, tak unboxing, tak duduhno sampean kabeh guys. Nek umpama enek sing tertarik ya monggo komen wae ora popo. Nek di-share ya ora popo. Aku wong nganjuk guys, basaku ya ngene iki. Sing penting padha rukune, padha imane wis padha saling menghargai sesama manusia. Kayak di Pancasila ngono wi. Wes aku Pancasila gak apal engko mbek bedhei. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Next kita akan unboxing lagi guys. Nek enek paket sing teko. Yo wes, see you next. Apa neh wes gak iso bahasa Inggris pokoke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini guys. Wah, wes, hup, sip.